wae yo kok duwe pacar kok. Yo golek pacar to, wong duwe pacar kok ngombe aku. Ya iya aku wis HP kuwi ya. Iya wis gak boleh nek arep golek. Apa to dijane iku? Piye to sih? Aku ame yo tempo aku iki lho. Apa kok dadak isin? Wis saiki duwe semangat sapa? Wis oleh cewek apa durung? Wis Wis oleh. Wis. Yo wong, yo wong. Aja mare to. Pacar kowe nyanike mbah. Pacar cuati. Wanik ana jere. Sapa? Pacar kowe. Mwenyet yo tempo. Mirip aku. Ambine kaya yo tempo. Lambine kaya aku. Jake yo kaya yo tempo. Lambine yo kaya aku. Ya, yungane yo kaya yo tempo. Jenenge sapa? Bocah ning kene kok. Bocah ning kene. Bocah kok balok kene to? Kayak tajono. Sapa? Bocah sing tak nenge ya. Ya, ayo. Jaike kaya we, ambine kaya we. Yungane yo kaya we abeh. Mas iki ora usah dadi muter-muter jas sore. Ya iya, bocah. Yo. Bocah yo. Aku cinta yo tempo. Kowe ape capek pancang ambek aku. Gawe abe. Oh ya. Kowe nek cak ya dhewe ben gak ana bentuk. Iya. Tapi kok ambek cegangku kok caweno yo tempo. Aku tahun. Aku mau ning tahun. Weh, ke gawe awe-awe capa pacang pisan. Cap wong loro capa pacang. Engko cak tekono wedak. Sebagus wae akeh kok. Apa cak tekono? Cak tekono apen. Asal iki apa nek iso tuku dhewe. Oh, enak. Oh, gak. Iya mape capa kota. Apa apa? Capa kota. Aku ngomong kesal. Iso apa? Yang ayat kono wong. Aku yo mlayu to. Tak ceking. Cak. Ayo sih. Ah, tempo. Tumindak colong jupuk karo gone wong kuwi mau. Boten. Lah jur perkarane apa kok ngene? Piyambakipun mendung seneng kalian kula lan adik kula. Nanging kula mboten purun. Wong kuwi mau seneng apa ngoyak kowe mergo seneng karo kowe. Nggih. Apa wonge sing ngoyak kowe? Nek cokot bocah iki yo, tak cowe. Bocah iki nokot ta kek. Bocah iki nokot. Ayo mulai. Iki lho. Cek, leres Den. Lah kok ora gelem bocah baguse ngene. Oh, mepakan babakan babakan. Wong rupane baguse. Bakone. Ayo iki pejiot ah. Baguse sak kebun binatang. Untung apa? Ah, pengen wae. Pengen
ora ngenyek. Wae nyakno janjian ambek. Ambek Allah. Kok sapa? Allah. Allah sapa? Tuhan. Emang kita atuh Tuhanan ya atuh badak. Kuwi Pancasila lah. Ayo metu ae. Ayo metu ae. Nang apa iki bro aku duka wae. Mlaku ora jejeg ngono kok iso ape seneng karo cemplok. Iya kok seneng karo cemplok ya? Tak. Tang bojo aku dadi anten. Jenengmu sapa jenengmu? Buta. Buta. Ngene ya, Kak. Iki mau aku wis dikandani cemplok. Apa kon iki? Cemplok iki njaluk tulung aku. Lah kenapa? Karep kowe cemplok iki ora gelem mbok tersenengi. Oh ya ora gelem mbok pek bojo. Lah terus aku kon ngandani kowe dene iki ndek kekarepan sing kaya ngono ora sambok bacotke. Yu cemplok ora seneng kowe. wae kan jajang. Iya. Gadah ki aku. Lah ya wae gadah aku andane. Allah. Lah nek pancene wong ki ndek rasa ya kudune iso ngrumangsani. Wong cemplok ora seneng kowe kok mbok peksa. Giam. Lah nyatane nganti keplayu teko papan iki. Utahe Ken. Kowe isin to? Boten kok, Den. Ora ngono kok. Mang ngono ae. Lah RT sampe apa wae? Aku ya bakal pitulungi kelawan cemplok Warsia. Dadi dekang wae. Apa dadi dekang? Dekang ki apa? Dekange wae, anu cepuk. Ora ana dekang iki apa? Nulungi lho. Dekang. Pika. Kata apa? Lah omongmu sing cetha to. Wae apa jadi dekeng. Jageng ki apa jageng? Ya, dawa. Oh, jager. Jageng. Jager. Apa jadi jagenge? Apa? Aku ora rumangsa dadi dawak, aku uga ora rumangsa jager. Ya sampe mbok toyonge. Ning kene aku rumangsa ana padha-padha menungsane kok njaluk tulung, nek ora tak kene pitulan lah aku iso kenapa ora tak. Ya ki kowe wani nulunge kowe wis loh muta. Lah musuh kowe ngono. Lah iya. Lah iya. Lho ora sambut terus. Ayo. Lho, apa sih wedene kowe? Aduh yo tau. Ayo gelut. Macem nek wong. Ya.
Kepareng ngoten kula kepanggih kali larene sing seneng kali bojo. Lah sing seneng anakku Cemplok iki sapa? Mboten kleru Jin Gento. Jin Gento. Nggih. Dadine kowe sing tulung karo anakku. Nggih. Nggih. Sanes kula. Ya sepurane sing gedhe. Nek kowe wis nulungi karo anakku si Cemplok. Lah ya ora ana alane to. Nek aku kepengin ya kowe ngerti sapa jenengmu lan ngendi papan dunungmu. Nggih disrawungake kula Raden Mas Broto putra saking Kabupaten Trenggalek. Subroto saka ing Trenggalek. Waduh. Oke, iki sapa to? Niki bapake kula, Den. Sampean bapake. Iki lho bapake Cemplok Warsya. Raden Mas Subroto. Nggih, kula nyuwun pangapunten dhateng panjenengan. Amargi kula menika sampun kumpawani nyempalani dhateng panjenengan. Boten dadosaken boyo panapa. Jalaran panjenengan boten ngertos lelampahan ingkang dumadi. Ngaten nggih, Ki? Lho niki Sasampunipun kula menika kepanggih kalih Cemplok Warsya. Kula rumaos ketujuh krana kalih Mbak Ing Cemplok Warsya. Yen to kersa Mbak Ing Cemplok Warsya badhe kula pundhut minangka dados simah kula boyong wonten ing Kabupaten Trenggalek. Raden Mas Subroto. Nggih. Nek ngaten kula nggih tak taken kalih anak kula si Cemplok. Si Cemplok Warsya. Nggih, Pak. Apa kowe gelem dipek bojo karo Raden Mas Subroto, putra ana ing Trenggalek? Jane kula nggih seneng, dadi kula nggih gelem, Pak. Kowe gelem Nggih. jeung pengiran. Kula nggih. Amargi anak kula si Cemplok menika sagah panjenengan pundhut garwa. Mila kula menika namung manut kemawon dados tiyang sipil. Napa kepareng sak mangke kula boyo wonten Trenggalek? Ampun. Sautawis monggo mancing ing tepuran to. Oh, kula katen wonten ing pondhoke sampeyan. Oh, nggih. Yo, ngaten ya. Ora to. Ya Cemplok. Ya Cemplok endi, Dik? Cemplok ora ana. Mangu ya. Ora ana mulih nyatane nang kene iki ora ana. Ning ndi? Ora. Ora ning guri. Dik. Aku ape ondot ambek Dinggaya. Ya, aku ape nagih janjine Dinggaya. Aku iki ora duwe utang karo kowe, kok mbok tagih. Pas Pak, bapakku mati, Dinggaya janji entuk kowe aja nangis. Tombe nek kowe wayahe yabi, kowe engko tak yabek. Oh, perkara kuwi to. Nek kowe rabi, mestine aku sing ngrabekno. Ya iya tak iki tak tabeh, mergo aku wis ape yabi. Lho, nek ngono aku iki ora kabotan. Wong ilange pakamu, ya aku pakamu. Nek kowe pancen arep rabi duwe bojo, ya tak lamarno, ya tak ragati. Matur nuwun. Dur sing mbok seneng iki bocah wadon. Anu uga adu. Uga adu. Bocah wadon iki Ah, apa ngampal kene? ya. Nek ngono mawas kebeneran. Iso irit ragate nek tanggane dhewe. Kok ya tak dono tegang sih. Ya kate ku tak dono tegang. Tegalem sing jesike kae ora rabi. Ya, kita tegangku, capeku, dosku kok tak eno Dinggaya kabeh. Ngono. Iya. Ayo ngono nanggap. Nggo nanggap apa? Goyongan ae, goyongan. Barongan iki kok. Ben kaya Dinggaya. Rabi kok barongan. Lah kok nek anakmu kaya pentol tembem iki. Ben goyongane ben kaya wae. Asem. Aku apeno ambek Yuyu sapa? yo Cempok. Hah? Yo Cempok. Yu Cemplok. Anakku. Anake Dinggaya dhewe. Kowe seneng anakku? Ya.
sing bagus dhewe. Iya cuci damai yo coba ya Aku ra maido. Nek pancen kowe kepengin duwe bojo temen. Ya, Pak De iki oleh. Nah, Oleh. cetok ya biji cetok. Ora saiki, ora sesuk. Ning kabeh mau ana syarat. Saya apa kan jana abe aku tak Wong nom karo wong tuwa, pariku dine sing nom iki sujud karo wong tuwa. Cetok pajajaran Saiki. Lho, saiki ke. Iya. Cetok gata. Ora sesuk. Nyembah saiki nyembah be bapak. Aku muni piye? Yo ngaku. Bapak aku njalo nyembah. Kowe sak isamu. Kowe dongak. Jawab kene. Kowe sing nyembah. Aku nyembah. Bapak malah tuaku, aku dayo cunga-cunga. Ya. Nduk, nek pancen sumedyamu kaya mangkono, tak sembadani. Bodong. Kae kon nyembah kan. Jasku kuampeng. Patane aku itu miang-miang lo digoyo piye? Paling goro-goro boto yo. Kanae pejabat sampe boto. Aku gak dicopo. Dicane wayangan. Goyo wacan. Goyang-goyang. Ayo kono yoga. Bapakku enting-enting. Tak jayo. Pae ngono. Emu payang imuman. Padha karo Demase Broto apa ya kowe? Nek dandang penganggone iki kaya-kaya kok wis meh padha. Nek wis padha karo Demase Broto, wah, aku yo nomae Deolo iki. Temu karo yu empuk. Yu empuk tak mbek ojo ah.
Den Mas Broto jane saka omah sapa ora? Aku sapa? Aduh, iki piye ya? Waduh piye? Aku Den Mas Broto lho, Kok. Bojomu dadi loro. Rupane ya kembar. Padha lho, Pak. Kula Raden Subroto, Pak. Iki yo Aku Raden Subroto, Pak. kok kembar. Nanging sing yektinipun asli ni Subroto. Oh, sing asli Subroto iki kowe. Nggih. Beda. Benten, Pak. Subroto sing asli niku kula, ditineka. Eko sing palsu. Nika sing palsu. Kowe sing asli. Kowe kang asli. Sing asli iki ngono. Sanes. Sejatine putra ning Trenggalek namung setunggal nggih kula. Kula, Pak. Jenengan ampun percaya kalih pawongan nika. Sik to. Kok lagi iki wong kok kembar, jenenge yo kembar. Yo anake putra Trenggalek. Nanging yektine putra wonten Trenggalek nggih namung setunggal kula. Sik. Nek perkara iki yo bapak iki sing mutusi. Ana wong kembar jenenge yo kembar. Kepengen duwe bojo anakku si Cempluk Warsiah. Ya. Saiki ngene, aku tak gawe paugeran ana ing kapal iki. Napa iki dados pawugan sampeyan? Kok sapa wae wong loro sing kuat nampani kolorku ya iki Subroto sing asli. Oh, kados ngaten nggih. Yen ngaten kesone iki warung Gusto nggih derek. Paling-paling kan saged nampani karo panjenengan namung kula. Pergi kula kang asli. Sapa sing? Oh, kowe dhisik mengalah. Nggih. Hos! Aduh! Pak Golo, sak menika sampun cetha. Yen to Subroto sing palsu sampun tumekaning pati. Nek ngoten kula ingkang asli. Sing asli kowe. Nggih. Ning ya aja ngono. Kados pundi? Iki ya digale padha-padha. Sing Subroto siji iki wis lakon nampani kolorku. Kowe ya semono uga. Wah, monggo nek panjenengan badhe nyoba kalih kula. Oh, kaya ngono. Wis. Ojo paten, Bu. Nek broto semaput iku ojo paten tak tambalane. Pangeran paras. Wis cetha lan gamblang. Nek Subroto sing asli iki kowe Aja setunggal wis sinten nggih? wis ilang. Iku maning cendelo. Sama Sing kok karepe goleki drondongku esuk nganti sawangen to. Lah iki lak yo anakku to. Iya mental. Lah kok mati bingung. Iki janane opon. Op. Yo Ya, nganti ponamu minten ya jan turut dalan. Kegawa saka seneng atine dhewe dadi bojone Dimas Subroto. ora pengen dadi bojone Subroto. Pira-pira salahku, iki ponamu tambani. Oh, ora. Ya, aku salah banget. Mulet yo, Ben. Yuk. Wis, kene.
Waras semua durung. Wis waras. Wis waras. Yuk. Ngerti kok kowe jan turut dalan mergo kowe saking senengmu karo Dimas itu. Iki piye Pak Anggu iki mangke. Rame-rame iki jeneng ten apa to iki? Lah iya kok iso kabeh iki kan. Apa banyak ya Pak? Sinten? Minten. Lho, niku seminten. Nggih, niki blondonge kula Dimas. Yogane sampean niku to iki? Nggih. Rikala semanten badhe dijodokaken kalih kula. Nggih. Iku lho. Nganti dal turut dalan ora katokan. Iku ki Mas Broto Pak. Iya. Sinaku Pak. Hah? Wis isin. Dimas kados mbok injo panjenengan welas sasih dumateng blondong kula minten. Monggo to, panjenengan wayung mboten napa-napa. Lah niku sing larine dos pundi kok sampean? Nduk, Kok wis diwayu. diwayu ora apa-apa waton pe dadi bojone ora apa-apa lho, Nduk. Oh padha wae kok ya. Padha rasane ya Pak. Iya, ya. Gelem ya. Gelem Ah, Pak. purun. Nggih napa Mbak Yu Suminten kersa kula waya? Nggih kula purun lha niku. Ning sadere kula tak taros kalih calon bojone Nggih, kula. nggih. Dene kula mayuh karo Suminten kowe piye? Nggih, kula purun. Kowe belum. Nggih, iki garwane kula nggih pun kersa. Samangke Suminten badhe kula dadekke bojo sing nomor 2. Nggih kula purun. Ora apa-apa ya, Nduk. Nggih. Raketan bojo nomor loro ya merek to. Ya kono. Ning rupane kok Kula isi deh. kok ndang adus ya. Kok ndang adus raine diresiki. Aja do tukaran. Lah, Mboten. Nggih sing adil. Ya. Pokoke digawe gentenan kuwi ya. Kanan kiri oke. nggih pun agawe. Wis kene dene wis suruh ping surya. Ya. Ayo barengan njaluk pangapura ning desa Pengkol Sari kene. Kok Balong Sari. Piye? Balong Sari. Lah ngene piye? Pengkol Sari. Kowe ta? Umur wae. Lah ning Balong Sari kene. Ya. Kok menawa gelar tribudaya kene nindakake wajib ana kekurangan nuwun pangapura sakata-katae. Lah sakwise desa Balong Sari nekano gelar